aku mati, Mbok. Innalillahi wa inna ilaihi. Lah iki Masku Sarip iki mau kene iki Masku iki. Ini Sarip sudah meninggal. Heeh. Ini kamu siapa? Aku iki adike Sarip. Loh, kamu Ya apa? adiknya? Tak celokno mbokku sik. Oh, kamu cantik sekali. Iya. Mau dengan saya? Mau. Kita Kiku. berkasih madu Iya. jadi istri saya. Iya. Oh, ini ada ibunya. Ada. Oh. Mbok Nek. Dok iki Sarip ya apa mati, iki? Mbok Sarip mati. Lah yo kok mati? Kon ya apa ta rek anakku kok mati rek? Wujud. Nggih, sembah nuwun Mas Mito Darsono. Nggih. Wondene mboten ngirangi raos hormat Subhasita Sopan Santun adat ketimuran ingkang sampun dipun lenggahaken Yayi Banguwan. Insyaallah dalu niki anggenipun gelar pagelaran dipun ridhai dening Gusti Pangeran sedayanipun. Amin. Allahumma Mbah amin. jantenan Mas. Kaya-kaya kesiram banyu adem ya ngriki. Banguwan ternyata anggenipun gelar budaya saged kagem percontohan sekabupaten Tulungagung. Tepuk Ya. tangan untuk masyarakat Tur Banguwan. iki kanca kadhes sak kecamatan Dungwaru rawuh. Amin. Ah sing saka Rejo Agung ya rawuh. Wah, tenan Mas. Sing saka Pak Tris ya keparang rawuh. Masya Cekake Allah. kumpul kabeh. Estu. Do ana kene Bulusari ya keparang rawuh. Ha. Jebul Banguwan niku piyayine jemenai, Pak. Enten tontonan saged duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menunjukkan menanamkan persatuan dan kesatuan berbhinneka tunggal ika, menjaga NKRI harga mati Pancasila sakti. Dasare uga loro-loro gawe. Nggih. Mamatri desa uga peringatan hari ulang tahun RI yang ke-81. Wis Pak lagi teko kula lho ngopo-opo wis dirubuk perangkat-perangkat nika. Ha ngopo? Kaya runtel dadi siji keringetin ndak karu-karuan. Ha iya. Ning nggon niki mboten sadi sawang kok kesele. Ning semangate, Pak. Ya iya, semangat kuwi sing patut untuk ditiru. Nggih. Sakabehing gawean kuwi waton dilandasi rasa semangat. Insyaallah bakal diijabah dening Allah Taala. Alhamdulillah. Kula Mas Kluthuk sowan kali panjenengan Heeh. niki pikantuk mandat saking Mbah Lurah Banguwan. Ha iya. Niki rencana sesuk-esuk kowe gak entuk mulih, Mas. Arepe didol ning pasar Singgol mburi ngono lho. Ha iya, heeh. Niki lak nggon pasar Singgol to, Pak. Ayo bangunan. Dadi kene iki swadaya masyarakat perekonomian masyarakat maju pesat, Pak. Ya. Niki lho Cobi. Mas Kluthuk niki dadi katresnane Mbah Lurah. Panjenengan boten picados to? Dipirsani saka ngendi? Loh, desa niki kula sawang gedhe Mekah Bawira. Ning siji enten sing kurang, Apa? kentongan. Kula niki rencana ajeng dituku pira regane ajeng digandulke ngarep balin desa. Tinggi kentungan bangunan. Nggih kentongan niku. Wong ngeten iki ya melu seneng kok, Cobi. Yen pirsani gajah. Mas Kluthuk ki paling ora nek meneng ngeten iki mesti duwe apa sih kudu diomongke. Gajah. Arepe omong apa ning dalan wedi meh bagus. Lah ngopo? Lah kowe ya matur nuwun dari Bapak Kani Pak Kapolres. Pak Kapolres nuwun. Pak Ngono. anu Mas sapa? Pak Tuhan. Polantas, terima kasih. Pokoke ngapunten nggih Pak Minto nggih. Heeh. Ngapunten telat niki, tapi kula niku seneng dalu niki teng Banguwan. Alhamdulillah mugi-mugi Kowe jane mau ragus apa piye? Ya betul iki. Angger omong kok ming kukur-kukur kene terus iki. Ora kukur-kukur niki kula niku seneng dalu niki teng Banguwan Pak Minto. Alhamdulillah ternyata Banguwan kula niku alhamdulillah teng Banguwan niku alhamdulillah niku pun udakara pun ping lagi pisan niki teng Balai Desa niki kula. Ditimbali. Wong lagi ping pisan lek mundawake. Bolak-balik Banguwan niki alhamdulillah. Monggo ki mau didhawuhi karo Mbah Nggih. Liman. Mbah. Muga Mbah Liman sing saka Dewan Daerah sing saka fraksi Golkar Nggih, nggih. paring dawuh muga Banguwan nggone melestarikan budaya lumantar bersih desa ora mung pisan iki ning berkelanjutan Amin. untuk jangka panjang. Malah insyaallah beliaunya dari DPR Partai Golkar nggih DPRD Aha. nggih. Ya. Niki insyaallah ning Banguwan niki wayangan niki didamel saulan ping 4 Pak. Menika ngoten. Sak Kowe wulan ora cerintisan lho kowe. Ping 4. Jadi insyaallah tak jamin leput mungkin Pak. aduh. Kowe iku dene nyawang Mbak Lurah ki seneng kok.
Ya, Mbah Lurah seneng, alhamdulillah. Mbah Lurah ini kayak Mbah Lurah Bangunan, Pak. Mbah Lurah Bangunan menika ora bedak-bedakne endi pejabat, endi perangkat. Nyatane seragamnya ya padha karo karyawan-karyawan wonten ing utawa staf-stafe wonten ing Balai Dusun menika. Lho, Mbah Lurah ngeten iki lho, Pak. Menika saged dipun wastani Mbah Lurah sing ditresnani kalih warga masyarakat. Pancen unsur kebersamaan ki ya ning kono kuwi kok. Kene iku Pak Minto. Mbah Lurah sinten? Mergo Mbah Lurah ngrumangsani sebagai kepala desa ndak bisa berbuat banyak tanpa support utawa kanca perangat sing padha kerja bareng-bareng. Nah, iki lho contone Pak Minto. Pak Minto ki ya Mbah Lurah. Nyatane apapun bentuk beliaunya sebagai Mbah Lurah, loyalitas utawa nun sewu. Beliaunya tuh nun sewu. Pak Minto ki pakai serjo. Nggih. Ngarepe digawe pendopo agung. Alhamdulillah. Pak Minto. Ngoten nggih. Lha iya. Omahe ya pendopo. Lho. Pawon ya pendopo Pak Minto ya. Pawon ki pendopo. Kamar ya pendopo. Lho. Dadi grup ki mek pendopo to ya. Heeh, kabeh tak tuki kentungane kurang siji awakmu sing digantung ning mburi. Jenengan iki yo gampang nesu kok. Ora kok gampang nesu wong jenenge omah kok ngendi-ngendi pendopo ki yo malah rawangun to ya. Mbah Lurah Bangunan menika saged dipun wastani Mbah Lurah sing hebat, Pak. Sinten asmane? Mbah Lurah Bangunan menika. Kangke sinten asmane? Iku mula ngono lho. Sapa asmane? Asmanipun Mbah Lurah wau lak nggih pun. Nah, niki lho ngeten nggih. Nah, ngeten lho. Niki lho. Iku mula ngono jajal. Mbah Lurah Bangunan menika inggih menika Wis kanca plek. kanca plek Pak. Menika penyepo Bapak HUT RI menika Contonge. Aku giyeting ku ngene iki. Ngene. Bapak HUT. Ngene iki jenenge ditimbali iki nggon kata iki ditata. Lho. Aja kok terus Mbah Lurah HUT RI iki kepiye? Mbah Lurah Budi Setiawan. Nah, kuwi lho. Iku kudu ngerti. Pak Budi menika nun sewu. Lho kira Pak Budi ya wis apal lho. Kok saged Pak Budi ki aku wis karo keluargane Pak Budi aku lho. pun kenal. Pak Budi ki duwe dulur ki Mbak jenenge Wati. Terus adik jenenge Iwan. Lho ki apa ijo tenan? Oh iya. Kok kenal nggon endi Lho sampean? ning gone pelajaran bahasa Indonesia kae Budi, adiknya Wati gitu. Terus Kakaknya. ngawur wae ya beda meneh. Kuwi lak ya padha enek lagune to, Pak Budi menika jos, Pak. Pak Budi menika piyantune kang blobo, piyantune kang saksok, piyantune kang tresno kan budaya. Napa meneh Pak Budi menika ingkang Sing di Pak Budi menika sing di. Pak Budi menika Lah iya Sing ndi? Pak Budi Lho. Lah ya sing di lambemu kuwi lho. lara lho. Kowe kok ora ngunangine tok yo ndi nggone. Pak Budi menika Lho. ingkang Sing di ingkang damel jilbab menika. matane. Pak Budi kok jilbaban apa Pak Budi menika ingkang nambel blangkon menika Pak Budi, Pak. Alhamdulillah. Pak Minto. Lah Pak Budi. Gagah pideksa. Gagah pideksa Ngagem blangkon. Blangkon. Ngopo sebabe? Sebabnya kok nggih helm dikira pemadam kebakaran. Kowe iki lambe iki nggih omong sing apik, Mas. Iya. Wis Gusti Allah maringi sak titahing landening badan iki wis beda-beda fungsine. Iya. Kok iso dikira pemadam kebakaran iki Iya, lho. Mas. Maksudnya blangkon kuwi Blangkon apa? menika saka tembung blang-bleng bakal kelakon Pak Minto. Dadi insyaallah blang-bleng menika aspirasi masyarakat, belinya sebagai lurah menampung aspirasi masyarakat bakal kelakon bakal terrealisasi. Nyatane Bangunan menika menjadi desa sing maju gemah ripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Tuh. Ya. Mulai nek lagune. Tuh, Pak. Balurah sregep leh ngibadah. Heeh. Pak Camat Salat salat aja telat, Pak RW salat aja dhewe, RT-ne ra salat. ditapuk lambene. Ayo padha jamaah. Tegese ditapuk lambene secara lisan ngelingne ayo to Pak RT padha salat to. Ngono. Ah. Ngono. Pak Lurah Budi pancen meraati. Piyantune yen disawang pancen gedhi. Masa gedhi, Mas? Oh, Budi. Karek gedhi apane? Gedhi awake lan gedhi kesabarane, Pak. Uga gedhi TKT. TKT. Pak Lurah asmane Bapak Budi. Piyantune pawakane pancen gedhi. Wonge lucu dicedheki rada gemesi. Insya Allah Pak Budi akeh rezeki. Iso lho, Pak. Iya. Iso. Pemimpine lenggah ana desa Bangoan. Bisa bangun.
Banguan nadamu Gus, nadamu. Ya coba nadamu. Lenggah mimpenono desa Banguan. Insya Allah mengutamakan kesejahteraan. Gelem srawung ning dalan-dalan. Insya Allah rezekine sak paran-paran. Amin, amin Allah. Kowe iki apa-apa kok iso bocah kok gemes iki. Ana lurah disengkuyung karo perangkat. Kabeh perangkat yen tak delok sregep salat. Dulur kok nyenengke. Wonge apik ra. Ngapa mbok kokok iki lho? Dipangkalan dhisik aku. Wonge apik ra tau tumindak maksiat. Insya Allah kabeh selamat donya akhirat. Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulillah ala Yasin Habib. Nah, ngene iki ben entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad. Iya, pancen selawat iki ngademke swasana kok. Sindene selawat iki ngono. Lho ngono ora kok tangane dibuntel anduk kaya wong penyakiten ngono. Jajal. Salatullah salamullah. Ayo. Ala Tuhan Rasulillah ala Yasin Habib. Ngono. Iki lho sing pinggir dhewe obah ngono lho. Kowe iki mbasa aja obah pinggirnya bukan obah pas wuk. mari ngejak bojone yo ngono. Jajali. Pak Lurah dibantu kami tua. Kami tua. Sik. Sindene sing anu. Pak Lurah dibantu kami tua terane. Ya coba. Jajal, ayo jajal. Tuh agak jajal. Ayo. Sono sik. Oh ya wis aku. Ono wedoke akeh. Pak Lurah dibantu kami tua. Oh, nyapa? Nyanyi Ditutukke prawakandine. Aku tak melu-melu grupmu. Pak Lurah dibantu kami tua. Piyantune cilik gagah pideksa. Rono rene kabeh sregep dedonga. Atak dongane kami tuwane panjang yuswa. Kami tua dibantu Bapak Bayan. Sing diwonge. Sik apa? Kok sing diwangi iki lho. Wong kari nyaut. Nah. Pak Bayan biyayine luman. Nah, iki lho. Sik berarti jenengan derek andil gini. Iya. Berarti klitik Mas Minto terus klitik Mas Dudu. Oke. Ya. Pamit tua dibantu Bapak Bayan. Nek Pak Bayan biyayine pancen luman. Langgeng urip panggone bebrayan. Insya Allah cedak marang pangeran. Apik. Sing teng desa strukturale sinten mawon? Ndak paham aku. Lho, lah sampean lurah kok ora ndek staf apa piye? Oh, struktur. Nah. Kok ora? Tak pikir strukture ning kene. Mboten lurah iki sapa wae ngono. Bal-balan apa? Ya. Bayan sinten? Hah? Bayan iki lho. Yo bar bayan yo RW. Nah, Pak Bayan dibantu Bapak RW. Pak RW pancen loman dhewe. Didelok pancen akeh duwite. Ning asline pancen sithik bayarane. RW to sinten? RT. Pak RW dibantu Bapak RT. Apa? Pak RW dibantu Bapak RT. Pak RT akeh ra duit. Apa enak iki? Ambo golek pangan dhewe-dhewe niki. Yen Pak RT Pak RW dibantu Bapak RT.
Pak RT delok-delok lungguh dhewe. Wonge nglamun ning gedhe ikhtiare. Mergo mikir September kudu lunas PBB. Iki lurah ki ya apa kok. RT RW dibantu Bapak Mudin. Pak Mudin. Iya di sana. Mbok urusana dhewe. Kok golek bolo Mas. Ayo. Ayo. Segera. Pak Mudin penggayane ngubengi. Ayo. Hah? Ayo. Apa? Divisi kok. Apa? Ayo, RT Wis kono. dibantu Bapak Mudin iku iso. Ndadak kok ayo. Hah? Pak Mudin. Nggih. Pak Mudin ini gawean apa? Ya mbok. Pak Mudin gaweane nikah ke rakyate. En. Hah? Ayo TE. Kene rakyate waktu kawin ngono lho. Bah. Kawin diomong-omongne kawin iki tertutup. Nikah Pak. Lah yo muni nikah ngono. Nikah karo kawin iki bedane ning endi? Enggak kraus. Engko nek tak jawab loro lho. Ora apa-apa. Enggak. Nikah karo kawin. Heeh. Yo nek Nikah ki yo niat indah, keluarga kan harmoni. nah ngono. Kawin iki kerep mawon Gak jenake. Ning enek meneh. Dadi Ya, ya, ya. diduloi. Ayo Jaya. RT RW dibantu Bapak Mudin. Bapak Mudin sabdolane yo ning Saben. Weh. Saben metu ora lali mesti izin. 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 Iya. Izin. Iya. Izin. Wes karepmu wis ora. Kok Ayo. kira? Pikir iki, ayo. Izin. Saben metu mesti izin. Iya. Jin. Izin. Entak to lambemu lho. Mikir kok gedeng aja lho. Ah suwine ramos. Ngajo bakal mikir. Ndang cacek ngono. Ayo. Lek ora izin Ayo. susah lek enek wong kawin. Tegese nikahke. Nikahke ngono. Heeh. Bapak Mudin dibantu juru kunci. Juru kunci bagian ngurus wong mati. Nah. Saben dina yen ora temu wong mati. Mara ning omahmu bojomu dipateni. Iki lho, Jan. Aku getiku ngene iki, Pak. Sengit lho kowe iki, Jan. Coba. Lah ya wong lara ati iki ya Betul, Pak. ngono kuwi. Tapi alhamdulillah Pak, ing Bangunan menika dalam rangka bersih desa nggih Pak nggih. Lho iya. Uga hari Ate. ulang tahun RI. Alhamdulillah menika 81 menika saka tembung 88 menika 888 menika waki wara-wara Pak. Wara-wara terhadap warga masyarakatnya, mudah-mudahan warga masyarakat Bangunan ini akan menjadi warga masyarakat yang hebat. Lu menika luar biasa. Insyaallah sawise gelar inggih masal ing dalu menika, insyaallah kedepannya warga Bangunan menjadi warga yang luar biasa. Mula jiwa nasionalis loh, jiwa pahlawan iya. harus tanam. Tanamkan. Kalau Kaya alhamdulillah Pak. Alhamdulillah kemarin itu anak saya kan anakmu dari apa Agustusan ini. Ayo Wong jadi iki sebagai warga Indonesia harus berpartisipasi. Aja mung son horeg tok, tapi ya karnaval kudu melu. ayo tradisi no, Mas. Kamu tidak. Anakku jadi petani. Petani. Dadi bakul. Anakku ki alhamdulillah dados izin Pak nggih. Angsal berkah panjenengan panjenengan anak kula kemarin menjadi paskibraka Pak. Wah, Anak saya luar biasa Cik, terpilih sebagai paskibraka. pengibar bendera. Dan alhamdulillah setelah paskibraka itu diangkat menjadi polisi Pak. Weluh. Bar paskibraka Langsung diangkat polisi. prestasinya apa? Jadi begitu setelah paskibraka langsung diangkat polisi. Lah ya karena prestasi pengibaran bendera. Sing ngomong sapa? Lah diangkat polisi. Semaput terus diangkat polisi gue ning rumah sakit. Kowe lambemu tak tuwapuk tenan lho kowe kok iso. Tapi sing Bisa nomor tenanan. tapi sing nomor loro dados tentara Pak. Alhamdulillah. TNI. Iya, Tapi iya. sedina langsung dipecat. Sedina langsung dipecat. Korupsi apa? Karnaval. Iki janca tuwek kok iso lamis no. Jadi mung TNI karnaval. Nggih. Tapi alhamdulillah setidaknya itu anak itu harus kita support menjadi duwe cita-cita ingkang kados mekaten Pak. Heeh, taruna ngungkuli bapa. Lah niku anu yo aja to Pak lek yo aja kuwi. Pesemone wong biyen iki lek duwe anak kekudangane le, wesuk lek umpama bapakmu dadi dalang, kepinteranmu, kelarisanmu, keberkahanmu ngungkulana karo pake. Lha. Kondene kados panjenengan natah Kang Putra. Ha iya. Kaya tulit tatit wis tak gula mentah sak orarane wis rada patut Tongkat disawang. estafetnya berjalan. Kuwi ngono kuwi taruna ngungkuli bapa. Niku nun sewu. Kita itu harus berbicara dunia itu paradok Pak.
ana awan ana bengi ana dhuwur ana ngisor jenengan berarti lek ngendikan niku berarti sing jenengan atur niku hal-hal yang positif taruna ngungkuli bapa jenengan oke menjadi dalang sok ben duwe donga muga-muga anake jenengan sok ben dadi dalang luwih jenengan Sik. tapi nun sewu Pak Minto Heeh. taruna ngungkuli bapa itu kata-kata yang kurang universal kurang umum nun sewu oke lah kita itu sebagai orang tua lek pekerjaannya positif tidak masalah saya kira dadi wong tuwa adalah bapaknya dadi maling ayo mosok arep ndongane taruna ngungkuli bapa Ning tembung ki kanggo sing apik ndang. lah nggih urung mesti sok mau bapaknya maling le bapaknya iki dadi maling apik lho sedina iso nyolong pitik papat sok ben kowe kudu ngluwi bapak kudu iso nyolong mentok 8 apa ya mungkin ngono kowe Sik. ora iso Saiki nek awakmu umpama kowe duwe putra, duwe anak, gegayuanmu anakmu ki sing piye? ya sing muga-muga anak bisa dadi anak sing migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa wis selesai lek perkara jabatan wis bene tinakdir dhewe. tinakdir dhewe oh ya Berarti ora taruna ngungkuli bapa ki salah Pak sing penting ki anake bekti ngerti setiti hati-hati Salah ya ben wong anakku wis ketok turun dalang dadi dalang kok arep ngopo? Dah, wong anak dalang dadi dalang kok bangga jenengan. Anak ini ki Pak. Jenengan iki berarti Paling tidak meneruskan sejarah wong tua. jenengan berarti kurang kreatif. Lah terus Anake dalang kok dadi dalang. Waduh, ora hebat, Pak. Kula niku nun sewu. Kula niku dagelan lho, Pak. Heeh. Anak kula ning Polsek Ngantru, Pak. Dinas ta. Nyopet ning kecekel- kepolisian. Nyopet kecekel ndek wingi. Maksudku ki sing apik ngono. Nun sewu, Pak. Kondang to. Nek ngene lak iso kondang. Ngene. Anake dalang dadi Dalang. anak kula iki wedok, Pak. SMA kelas 2. Heeh. Meteng, Pak. Hah? Ora lho. Wong kuwi aib keluarga tek bangga lho. Bocah ki nek majnun ngene iki lho. Anakmu SMA meteng kowe bangga. Bangga lho. Wong tua kocluk ya kaya Mlebu kowe. TV kok. Loh. Koran lho. Viral kowe seneng. Seneng lho, Pak Mito. Lek sing apik seneng nek lek meteng saurunge nikah kok kowe bangga. Utekmu ning ngendi? Kuwi jenenge anakmu iki meteng nganggur. Loh, ning ndi-ndi gone wong meteng kon nganggur kowe tau temen wong meteng kon menek klopo. Wong meteng iku nganggur berobat Mas Didik. dan rutin. Mas Didik. Dik dawuh. Sampeyan lho golek gandengan ketok ra setel, pikirane beda. Eten niku sing ngandani kudu atine lilih. Mergo anakmu kuwi ngono kuwi ora ana kancane kuwi diarani meteng dhewe. Bu, anakku yo meteng dhewe tau temen meteng karo bojomu. Yo meteng yo dhewe. Bangga. Bangga. Seneng. Ning kene iki lho. Kurang pengawasane wong tua marang anak. Mula kawigaten ngertenono nang sekolah iki paling mung 6 jam, 7 jam selebihnya tanggung jawab Orang wong tua. tua yang selalu monitor, mendampingi, mengarahkan. Sik, iki mau kata-katane piye? Bangga to? Kok kowe bangga? Bangga tenan. Bangga. Meteng iki bangga. Bangga. Sing barep. Barep Sing nomor loro? Urung. urung. Ya wis. Ya urung anakku. Didongake meteng neh piye? Ora ngono nek dhek bangga kok caca musik pening omahe kluthuk wae. Nyapa? Ya Piye? ben tan ditengi dhewe-dhewe kono. Ya ora mungkin lho. Lah ngopo? Sing nomor loro anakku lanang kok. Kowe ato yo tenan. Kagak Pak, anakku sik cilik-cilik guyon Pak, guyon. Tanamkan dari dini. Betul, loh. Bayangane wong tua mesti dicontoh anak. Wong tuane apik, anake mesti apik. Wong tuane mengarahkan, anake pasti terarahkan. Dadi ngene iki piye carane ben iso duwe ilmu. Iya. Dicontoh pahlawan zaman biyen. Iya. Jajali. Iki lah pahlawan to, Pak. Heeh. Dijikuk perangi kalau mau panjenengan kados sing ngelaken Jawa Timuran. Ya. Nah, awakmu dadi londo. Londo. Dadi londo. Londo. Londo kok gosong apa ya pas. Londo niki njaga seleb-seleb blendos. Kowe dadi londo. Aku pahlawan Jawa Timur. Sapa? Sarip. Mbok Sarip sapa? Mbok Sarip golekne tukang adang nek ra iki. Mbak Sulis sapa? Ki dadi Mbok Sarip. Sapa ki? Sulis. Mbak Sulis. Oke, sing cantik pisan, Pak. Hah? Ngono, golekne sing cantik. Ya. Kok aja sing anyang-anyangan lho. Sing iki. Sulis iki to. Nah, Mbak Sulis. Dadi londo sampean jajal. Dadi londo. Sora. Iso. Londo ngomongnya ilate ditonton. Iso. Kula dadi mboke Sarip. Dadi buku Iki ya. krana pengetan hari kemerdekaan penyesuaian. Ya. Sing jajal iki. Cing ngambil saka jenengan, Cing. Sampai saka jenengan. Alhamdulillah.
Wah, Pak Deni rambutnya semir barang. Semir matamu terakhir putih kok iso. Nyewa Mas, nyewa 50. Sarungnya mboten tadi. Sarung teng griya. Wah, Ya, ana sarung ya. Kene tak kene. Sampeyan kok kono rasan-rasan. Sarip kok ora londone jak persiapan ngono lho. Mulai. Kong properti kok. Nih ucapno. Iki sarung sapa? Wong Angger tukang son ra tau mulih yo ngene iki. Aku kelingan sampean nggo sarung ning endi ki ambune ndak karu-karuan. Wah, nih. Ponorogo to kae. Lah iya. Ya jajal. Tuntak tok. Hadirin yang berbahagia. Pada malam hari ini pagelaran Ki Minto Darsono akan menggelar satu prapen Ludruk Gaya Baru. Ludruk Gaya Baru akan mengambil sebuah cerita Sarip tambah oso. Sarip akan diperankan oleh Cak Jo Klidik. Dung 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 dung. Yogane iso lali piye. Lho, lah kok meneng ki lho. Terus kok. Sarip akan diperankan oleh Cak Jo Klidik. bodoh banget. Dan sebagai mboknya Sarip, Yuginem. Urung wae bawa. Urung ini mbok tabuhi. Mboknya Sarip akan diperankan oleh Nyi Sulit. Balik. Ngene kok nambalik iki lho. Lah kena penyakit dengkek. Bintang tamu malam hari ini kita saksikan bersama-sama. Ada bintang tamu kenamaan Jawa Timur. Siapakah dia? Ki Minto Darsono. Rono. Ayo natap debak no. Ayo Ben. Ki Minto Darsono sebagai sutradara dan Nyi Suli sebagai mboknya Sarip. Dan tidak lengkap pagelaran malam hari ini, tidak ada pendukung pemain antagonis. Bintang tamu yang cukup andal malam hari ini adalah Cak Jo Kluduk sebagai penjaga toilet. Penjaga toilet. Oh, yo tak kelupuk tak gerucuk ndasmu. Sebagai Walondo. Hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama-sama Sarip tambah oso. Kon iku nduk endi se Sarip? Tak goleki kon totok kono totok kene totok gentak. Gak ana totok kono totok kene totok gentak. Kon nduk endi Sarip? Tak goleki totok kono totok kene totok gentak. Oh, ketoke mbok iki tontonan ngujang kete. Dulu tonton gentak dok itu ya. Kok polahe ngono iki? Mbok iki ya sing halus. Ya apa rek anakku gak boleh. Ndok diae kon iku rek. Halus-halus. Iya kok tutuk gentak dok iki. Wah, aja gilani lis ngawur rek. Iku gak gilane. Ngene iki. Dialuske Mbak Sulis. Totok kana, totok kene, gentak gentung dong. Coba. Kon iku ndek endi se Sarip? Tak goleki totok kono totok kene totok gentak. Totok gentak. Totok gentak. Totok gentak. Monggo sinten ingkang badhe ngersakaken totok monggo. Maksudnya ki hilangi kata-kata totok gentak dong lho. Wijane mbok Sarip apa purel kene. Kowe ngawur. Maksudnya ki Gak aku usah goleki kowe ki totok kono totok kene ki kok kono kok kene totok gentak. Jos ngono lho Mas. Kowe kok nek tak totok tenan lho. Mau. Aku kok soswi gemes aku.
Wong rasa gawe tutuk kono tutuk gentake rasa. Mau. Mau. Nanti. Sepurane ya, Dik. Tutukku tak nggih nutuk liyane. Sudah. Karena sudah banyak yang diduduk. Ayo aja guyon. Ngawur rek. Sarep, anakku kon dendi se Sarep. Mbak aja kaget. Sarep sing teko mbok. Anakku Sarep. Ya opo? Kena cocotku tuh. Kakek duduk gendak yang ngono kuwi kapok. Ora kan tutuk. Mbak, Jarane ora notok aku kok totok. kon tak tutuk rasane ya opo? Enak. Kenek, Mas. Enek, Pak. Enek. Wis dhewe. Kon niku ndok ndi se Sarep? Mbok. Sarep gak iso nyambangi simbok. Sarep diuber-uber ambek Walondo, Mbok. Ya Allah. Walondo teko ndok tanah Jawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres. Sopo sih? Takon ono, Mbok. Kon niku sapa? Niki leres dalamnya beginem. Nggih. Mbok Isari. Yen pangapunten menika wayahe asok PCX menika. Mbok kula mboten mendhet PCX nanging mendhet Suzuki. Suzuki. Honda Sepuki lho. Sekupi. Mboten mendhet PCX. Toh iki jenenge lodo kok nggih tagihan Adira bareng. Dulu kan yo kene utang. Heeh. Biasa. Kon niku digoleki ana masalah apa Sarep? Mbok. Sarep dina iki ana masalah. Yen menawa Walondo teko ndok papan kene kate ya apa jajah ana ing tanah Jawa. Aja gigrik aja ngaten, Mbok. Yen samong-samongso Walondo teko ndok papan kene Sarep sing ngadepi. Iya Sarep. Ojo kuwatir selagi simbok ana kene tak adepane. Yen nganti Walondo teko simbok ndok ngarep Sarep ndok burine simbok. Iya Le. Lakone apa iki lho? Kok iso enek paman dolit barang iki? Ya Allah. Londo. Sik to. Iki Londo apa Habib iki? Kok kaya Habaib. Kowe iki jan nyapa kok iso dadak dandananmu kaya Bang Haji Romah. Londo ra ngopeni ngene iki. Londo lek Londo ki rambute pirang kok ireng. Londo lek ketune lungset ngene iki. Pak Londo ki sing apik lho. Cepet sik. Nek Ngono cepet ki. Ora anu belas. Ini lah apik ayo. Nah. malah kaya pemadam kebakaran ya. Ayo. Neng TV. Apa? Pemadam kebakaran. Mongko kowe mau mentas yo wadah cimplungan lho kuwi. Mesti dirubung semut pinggo. Betul apa-apa. Sebenarnya tadi duit. Delok anake sesuk-esuk nabi. Assalamualaikum. Ki apa? Iki Walondo kok iki assalamualaikum. Apa nyuwun sumbangan? Sumbangan masjid. Kamu siapa? Kon sapa? Gue Walindi. Walende. Walondo. Walondo. Kon goleki sapa nduk kene? Saya mencari bangsa kamu yang memberontak bangsa saya. Sapa? Surip. Sarep. Surip bakul pecel banguan kuwi lho. Sarip. Kamu siapa? Sarep gak ono ning kene. Kamu siapa? Aku iki ibune Sarep. Hah? Cantik Mamae amat. Sarep. Hah? Hah? Mama. Kok sik mening?
Ada kacamatane ireng lho. Ireng kan matanya normal. Liyane. Tutuk kono. Kamu nggak pakai duduk kono duduk kena dong. Buatnya Sarip. Ora. Tolong jangan sembunyikan Sarip. Karena Sarip adalah penghalang bangsa saya untuk menjajah Gak bangsa ono. kamu. Sarip gak ono ning kene. Ada. Gak ono. Karena tadi saya uber-uber Sarip masuk ke rumah sini Genok, genok, genok. Walanda. Kon wis wani ngancik sikilmu ndok omahe Sarip. Kon gak wedi ta? Ambek Sarip gak wedi kon. Kon gak ro kondange Sarip. Lor Sarip. Kidul Sarip. Kepala kerong ini loh ibu. Orang ini loh mau. Tutuk kene. Tutuk kono. Gak. Tutuk kene ana karep opo kon? Bergabunglah dengan bangsa saya. Gak bakalan gelem. Oh, astagfirullahaladzim. Apa? Aku lagi gak iki mesti kan dia. Iya, saking cedeke karo Gusti Allah. Gak ono tinane Sarip gelem nyawi jambe Walanda. Kalau kamu tidak bisa bergabung dengan bangsa saya akan saya bunuh kamu Sarip. Tentok nih. Sarip sing gembelitak ndasi nduk papan kene, apa Walanda sing gemblondong ndasmu nduk papan kene? Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. Kalau mati, ibu kamu akan saya ciak. Monggo. Mbok, Iya, toleku, anakku Sarip. Walanda tak adepane. Iya, Sarip njaluk dawa pangestumu ya, Mbok. iya tole. Muga-muga Sarip diweni slamet. Iya. Donga pangestuku tanpa nono ya le. Lungguh dhisik ning ngarepe simbok kene le. Bismillahirrahmanirrahim. Timbul, timbul, timbul. Anu aku nyun, Lagi timbule wong tuwa ki sing aku ngendi ya kuwi lho. nyun timbule sithik. Sik. Coba lene nimboli piye Mas? Lene nimboli piye coba kaya ngapa? Masa timbul pakune ning kono saya. Jaluk donga pangestu. Bismillahirrahmanirrahim. Dongaku tanpa nono ya le. Timbul. Sik, Timbul. hop, Mas, hop. Ibune Sarip, aku yo nyuwun donga. Pak, nek donga ora enek, mergo sing dikonone iki timbul. Aku yo timbulono. Apa tumono Sarip dileweng ki apa? Lah, tak timbule wong Timbul tuwa iki ki apa? ngono kuwi. Dikecup keningi ngene tok ora mbok leweng. Wong biyen ngono kuwi. Wong biyen ki ngono kuwi nggih to Pak Bu? Timbule ngoten nggih. Nah, kuwi lho. Nggih. Kuwi tegese sing kon ngabekti karo wong Tuwa. tuwa wadon. Iya iya nek kok boe resikan ora apa-apa. Tapi ya. Kowe kuwempro ora tau mabuk banyu ora. Gebres tok aku suwi. Ayo. Wis to manuto simbok le. Lek mboke resikan ki timbul, lek mboke kemproh sing dilem ki gembos. Manuto simbok le. Nah, Kowe sirahe bakal dipepetke, sirahe dipepetke. mesti bakal menang jroning perang. Timbul. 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 Lis. Dalem. Astagfirullahaladzim. Masa bathukku mbok tuku karo bathukmu. Piye Ning to? dhuwur iki lho, bathukku karo bathukmu ki penak lho. Ora usah dadak ngesor barang. Oh, ngono. Nah, timbul ngono Bathuk lho. karo bathuk. Lha kowe nyawangi ya bathuk kene. Iki lho. Lha kowe Lah sing dicapangke lho bathuk endi? Pathuke timbul. Pathuke timbul. Pit. Kowe duwe bathuke timbul apa ora? Ayo lagu ya wis. Tak Yo, timbul. jaluk donga pangestu. Rene, Pak. Yen kok samongso-mongso Sarip mati, simbok sing iso nangekke Sarip kaya wiyune ya, Mbak. Ayo. Mas.
Halo tuh. Apa? Ada Pono Sarip. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. Aja ada saka Sarip ya, Mbok. Iya, Le. Ya lampune ben ketok piye ngono ben serem. Serem ya pecahno kabeh. Simbok donga saka kene, Le. Lampune kene dimatikan dulu lampu wayang. Ada ngono ya, Mas. Benamu medhot ngono. Hei, so, aja ada tuh, Mas. Sarip gak tega ambek Iya, Simbok. iya, Le. Iya, iya. Mas, Awas. bukaan dadamu. Rasa lo. Hei, aja ada tuh saka sana. Mengko suwi-suwi entek-entekane wis bablas yang timbul. Hei, so. Oh, duwe mami dhewe. Duwe mbok-mbokan. Ayo. Wah, nek kuwi ra ngerti. Lek, kalau ibumu timbul, ini timbel. Awas. Iya. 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 Lo, mati kowe. Iya. Iya. Yo. Yo, terus mati kowe. Iya. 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 Mati kowe. Iya. Timbul. Wong kene sik lagi meneng perang kok yak-yakan dhewe lho. Ngono iki yo mene kode ngono lho. Ngono ki sampean ningali ngriki. Ora ya yo. Serius. Ora nyawang perane iki sik. Ora cocok karo setelane wingi jarene aku kon kepraki terus. Tak ningali ngriki ora terus ora madhep ora ya. Malah kaya tukang patri. Lho madhep rono. Ngomong dek koyo setelan wingi tra. Setelan iki dudu iki lho. Jangan niku tak. Astagfirullah. Yo. Iya. Mas ngomongin Mas iki. Awas. Iya. Oh, iya. Oh, up. Iya. Oh, iya. Oh, iya. Lah, terus. Lara lho, Cuk. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Timbel. As. Ho. Sekop. Boh. Ki apa to iki? Mas Sarip mati, Mbok. Anakku Sarip. Yo,
Mboke ya kreatif. Ketok enek sing romantis tak gedhe ndase sik. Ya iki lho, sing marahi timbul. Nah, Sarep anakku, ojo kuatir le selagi mbokmu iki sik urip. Kon iku ya bakal urip maneh Sarep. Angger tak langkai ping 3 kon kok urip maneh Sarep. Sik ya le tak langkai mboke timbul. Timbul. Belum. Hei, Waldo. Urip hidup lagi kau. Gak ono tinane Sarip mati yen wis dirangkai simbok kaping 3. Tokno kasektenmu mungsuh Sarip dino iki. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. Ais. Oh. Guys. Oh. Lho Sarep anakku kon mati maneh. Iki diomongi nek kon nutupi ya. Matan. Kita melenas ngono to. Ya. Oh, dene ditutur nek kaya api-api ya. Kon mati maneh Sarep, tak langkai simbok ping 3 ya Rep, urip maneh ya Rep. Loh, hidup lagi kamu Sarip. Sarip. Ternyata setelah kamu Mbok. Aduh. Bosok kowe nglangkah. hidup Anu lagi. apa? Ya Mlangkah apa? Ya apa le ya apa? ceblok sak mriki. Ya lali gak tak cokor. Ceblok. Lah kok ceblok sampe. Brewok itu brewok saya. Itu brewok saya. Ayo, Waldo. Tadi kon. Kak. Kak Pak Mito. mau wis tak WA lho jane. Iya, iya. Lis, engko enek dapukan Sarip. Nah. Hati-hati cukuren samarku lek ceblok. Anu sing ceblok brewok kula. Brewase Itu sampean. brewok kula. Astagfirullahaladzim. Jangan wong edan ngrusaki tatanan. Kowe iki barang lho kok iso. Nyapa lo aku? Enek wong mati. Izin. Izin nih Pak Mito. Heeh. Tak dadi Sarip. Mbok menawa nek turan di jeblok. Ya. Siti-siti ora kok potret. Kak wis. Yo, ora apa-apa. Ayo dadi Sarip. Oke. Sarip. Angkat sik. Up. Boleh ngelangkah untuk suwi ya. Ya. Nah, Tak foto nih dulu. Oke. Hei, Waldo. Sarip, Pak Sarip. Waldo saya. Ya. Mencari yang namanya Sarip Saya. akan saya bunuh. Jangan lama, aja kesuwen. Ndang patenon mas. Ais. Sangke sektine londo pecoke tugel. Ki lakon apa to Mas Min? ayo kuwi mergo dadak. Dalang kondang Sik to Mas, Mbah Lurah ki paugerane nyuwun lakon kaprawiran. Kudu enek kok ngono ki engko terus piye kuwi Ala engko? rusamu dalang kondang kok kerdus yo opo? Paling ndak kulit ya besetan apa piye ngono. Sik pesen ya ora dadi le dadak. Pesen apa terah ngirit kuwi kok. Hei, akan aku bunuh kamu. Aduh yo. Aku mati, Mbok. Innalillahi wa inna ilaihi. Lagi Masku Sarip iki mau kene iki Masku iki. Ini Sarip sudah meninggal. Iya. Ini kamu siapa? Aku iki adik Sarip. Loh, kamu Ya apa? adiknya? Tak
tak celokno mbokku sik. Oh, kamu cantik sekali. Iya. Mau dengan saya? Mau. Kita Kiku. berkasih madu. Iya. Jadi istri saya. Iya. Oh, ini ada ibunya. Ada. Oh. Mbok Nek. Dok iki ya Sarep apa mate, iki? Mbok sarep mate. Lah yo kok monggo. mati. Kon ya apa ta rep anakku kok mati rep? Oh, ini sih. Iki jenenge mayat kok iso obah. Hah? Iki mayat kok ngesot. Mayat kok ngesot. Oh, Ndang dilompati. Oh, aja sumelang le. Bakale urip neh kok rek. Iki mak kok panggah. Meneng. Mayat turu. Ini mboknya Sarip. Oh, Yeah. kamu ibunya Sarip. Yes, Ini adiknya mau saya jadikan istri. boleh lah. Lagi jane Mbak Sari mau pinipin. Kilakon ngopo. Iki Macam iki mana lakon kau ini kata-kata? Perjuangan loh kau iso. Boleh lah. Wah kepret kamu. Hah? Ndak apa sing penting mahare akeh. Kon tak langkai ya le. toto getak. Toto getak. Kresek. Muka bocahe. Wis tak omongi to. Aja oke. Wis tak omongi aja oke. Campuranmu kokean aja oke. Nah, kena apa? Kokean iki. Aku ora kombe aku. Lah apa? Wah, kita mau ndak wawi cah kowe. Ya apa sih, Mbok? Kowe iki lakon perjuangan mbok rusak. Oh, jual apa lho? Aku sing langkai mosok ya tong perapatan ngono kuwi. Oh, kene beda to kok iso. Dik, sewane 50.000. Le, kana le. Ya, iki sarunge sapa mau? Ya, Mas. Ya, sarunge sapa iki? 100. Duite tak titipne Bu Sri, kok jaluken. Yo, Ya, tembang sapa? duit Pak, kali niki no sulis no. Oh, duit. Nggih, selintutan Ya. Pak, selintutan Pak. Selintutan. Jos yo. Ya. Nih. Ah. Sekar gadung. Mas Kluduk, Dalem Mas. sampean tak gandenge ya iki tembange selintutan, Nggih. kono gandenge karo Mas Titik, pipit karo Mas Kluduk. Oh. Nggih, Pipit, kene. Nduk cayu. Dah. Kene, tele. Yo, kaya ngapa? Selintutan dados. Yo. Sikat. Iki lho, Sekar Gadung Indonesia. Aku rasuki. Nek tak telepon gak kelelan. Nyapar koconge kara. Boyo sing sabar aku janjirane kok neka. Janji yang setia takkan pernah sirna. Janjiku tulus tertanam dalam hati. Ku pegangkan di setiamu. Jangan sampai mengira. Gerakkanlah isi hatiku, aku tresno wis siramu. Ayo dong, tulis kocok-kocok tergedung sampai saat kocok-kocok pemuda. Ada tulis Ana nduk Pipit.
Saikine terus terang mring sliramu kawitane Kang Mas iya ambung sandana rasa anggap temenan kok kebablasan Aku tak bakal ganti ya. Nyebar kodonge kala boyo sing sabar aku janjirane kok neka janjian setia takkan pernah sirna janjiku tulus tertanam dalam hati Pegang janji setiamu, jangan sampai bohong ya. Gagasanlah isi hatiku aku tresno mring sliramu Ya, terima kasih Mas Makasih ya, Pidik Dok. juga Mas Duduk. Iya, iya, Pak. Masih satu tembang Mas Siap, Pidik ya. siap. Lali janjine. Oke. Kayak apa? Mbak Luki, Mbak Lilis, Mbak Diah, Mbak Mita. Yuk, langsung dados lali janjine.